apa-apa. Ngelingono neng pawon kanthi lenggoling. Lah kuwi harap putuhmu isen-isen jroning pawon. Hey ah. Iya bener kan demen pawon niku dadi kewajibanku. Iya to. Ning pikiran bumbu entek dhuwur tapis. Yen ngono aku sing kujur apa sing kudu tak enon. Hey ah. Ayo apa? Iya bener kan demen Ayo mesti bener. pawon niku dadi kewajibanku. Ning pikiran beras entek bumbu tapis. Mongko aku seneng nganggur mangan turu omong kosong. Hey yeah. Ambek welas anakmu kalau kae ana kebon jembrung, ana garap sawah ditanduri. Aku njaluk sangu padha mandang garap kon. Ngopo Mbak kok nesu-nesu? Ora, ket mau lho. Aku ki nang omah rekoso. Kok isa-isane kono ming do jengek nang kene tengok-tengok. Iya. Jengek iki apa? Iki